semangka. Iki mangke kasumanggaaken ingkang badhe dana sewanten biasa ya wis Mas. Mas Min ngono wae. Iya ya. Iya ya. Ora apa-apa. Lagu. Santai wae engko nek bojomu nesu engko tak tak senenane genti. Neng ngendi nggonku goleki. Yo, semangka. Wonten gelo. Ora takkan ngendeli.
nanoran koyo ngene lelakonku piye ngopo kok dadak ketemu lelo yen pancen ditinggal lagi gawe kelongo ati salawase Motor sepanjang ini sempat kantor memundur saking menjadi pun kang Mas Teguh ingkang wonten patah wonten gelo ikan pamundutan setunggal meli mas siji menek pun aturaken nopo cahayu Mbak Yanti Mbak Yanti ngersake liwung liwung ya kagem sisa nek ngadep woh ya wes rapopo ya iki ugi kantor kagem dulur-dulur sedaya ingkang tasir lenggah pun aturaken wonten liwung. Monggo, sampai ngadek.